datang di kelompok Ojo Tumeh. Kali ini kita akan memperkenalkan nama dan peran kita. Saya Beri Arta Pramana. Saya berperan menjadi orang yang menerima tamu. Saya Caesar Hafiz. Saya berperan menjadi penamu. Nama saya Muhammad Ismi Hadik. Peran saya sebagai bapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki sinten nggih? Kula Kaisar. Pak Omi wonten. Oh, nggih wonten. Monggo mlebet monggo minara sepeda nggih kami tasih sama. Oh, nggih, Mas. Nuwun sewu Mas, monggo didhawet jajane monggo dipun unjuk. Oh, nggih, matur Mbah nuwun nggih. Oh, nggih. Pak, wonten daya. Oh iya le. Lo Kaisar. Kepriye kabare sampean le? Alhamdulillah, saya Pak panjenengan katusipun pawartosipun. Aku ya api-api wae le, alhamdulillah. Ono apa iki mau kok kemarin dolan rene? Pak ngapunten dipun aturi genduren wonten daleme kula mangke dalu badhe magrib. Oh iya le. Pak anggone silaturahmi sampun cekap kula nyuwun pamit. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih sudah menonton video kami. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah. Dadah.